Kang, pulang Kang. Masuk murah Kang, yuk Kang. Beb, pas nata lah kalau Beb. Terus ah, wong loro iki kalau sing ireng-ireng sampai dhewe fokus nang mereka sampai bingung gerakane. Lah was nata lah yo. Yo. Tuh. Oh, alah kaya gayung nenek lampir iku ah. Lah iya iku. Ya tapaan gayung nenek lampir. Kaya kan direngati lho wisan. Salah praine wis bulu kabeh. Debelan sih. Ya ampun. Wasno. Ya persis kayak meja biliar iku kotak. Ya lah meja biliar sik apik. Terus sapuran suwek-suwek kabeh ngono ku ta. Amit jenengan. Kaya kalau tak seneng ngono ku, Beb. Mutah, Beb. Gelem tak kate kenalan. Gah, lah aku yo amit yo. Yo mutah moh aku. Mau masuk ya, kelonang. Kamu mulai. Ketekot bungkus saya. Bungkus saya mari iki. Kamu mulai. Woi, cocok ta iki. Ngawur bojone wong. Ora apa-apa. Ora apa-apa gas ae. Ya apa digendeng ae. Oh iya ta. Wong ade lambe ngomong Penting lah. Oh, sepikan. sepikane sing penting, Kalau Bos. tak posture payo Jan. kan lihat latihan ade iso-iso. Iki gak rek fokus kan iki. Aku ini iki jiwa aku malah kesel iki. Betul arek nyawanya dhewe. Ayo Beb pindah, Beb. Pak gila aku diwasnoto kayak ngono galeri. Kok kocok wis ketok. Ya ampun, persis ayo Beb pindah. Wong pacar no. Lah, kok pindah. Males. Kang was mulai Kang Kit mangga. Hari iki koyoke lagu ijo ya. Ya apa? Gak ono kuning-kuning pas yo. Kalau blas. Jolos yo. Temen abang men gak ono. Ana yo. Nafsu nang ngono iku. Ya ampun. Tapi dipakan apa itu kado yang gede kan? Sumpah kelolot, mutah langsung. Ya boleh kita sing wis sekarat kok. Iya, langsung mati. Iya. Enggak kaget aku. Lha tetep pasna. Lah yo kok tambah dewasno kok tambah kudu muntah yo. Nyawa gak ada. Isi nawi kan. Tambah. Iya ampun, terus aku iku lho kate. Ngene-ngene bareng. Guys, ngene lho ade pindah pelaku. Lek ancene arek ing wasna awak dhewe berarti depot nang dhewe. Ono yo, ono jiwa-jiwa setuju lah rupanya. Iya. Ono lampu hijaunya jelas. Ya kan hanya banyak kita. Ini kok Loh, was cocok. Cok, turun. Was turun. Asu turun. Ini kan. Ini rata izin jadi kan. Mas noto ae. Delok dhewe kok delok opo ngono. Pane ronang kene perkasa kan. Iya. Wah, main-main aja. Karena obeng kene ya clear kabeh. Aduh, ya apa drone tabet ambek kier-kier. Aduh. Ampun aku sumpah. Aja nemen-nemen kok ngimpian. Iya ya. Mimpi amet iso girap-girap aku. Loh, ampun aku tak moco dhisik. Benci dan cinta itu berarti sebab hati-hati. Tidak. Lah untuk satu ini enggak, spek impianku